Oh,
Thank you.
Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duhun kumantak warmantak sutris mauti doyo dan kejalan putih yang saat ini kami kumantak yang beriki kaulah memang kuasa sulih wakilipun ketua penyelam dari Presiden Dusun warga masyarakat Dusun Koripan Desa Kapas Kecamatan Sukomoro yang beriki kuasa hubungan memang kau ngaturakan salam kuyuk rukun kagem warga lingkungan Koripan. Ing dinten punika warga lingkungan Koripan ngawontenaken acara pagelaran seni jaranan budaya Koripan kanthi tujuan mengeti bersih dusun utawi nyadran wonten dusun Koripan Desa Kapas. Mugia warga lingkungan Koripan tansah pinaringan rahayu wilujeng kabar gas kewarasan lan syukur makmur anggenipun cocok tanem. Amin, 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 Allahumma amin ya rabbal alamin. Ing mriku sakrombongan aturaken panuwun kagem warga masyarakat dusun Koripan ingkang sampun kersambiatu sedaya kemawon pentasipun Lebo Putra kawula minangka wakil saking panitia penyelenggara Bapak Sarmin aturaken panuwun tanpa pepindhan mugi pinaringan rezeki gantinga kata halal ugi barokah Allahumma amin. Bobile sapa cekap anggen kawula matur kawula minangka sesulih wakil saking ketua panitia penyelenggara Bapak Sarmin sak rencanipun bobile wonten kathah projek rezeki matur kawula minangka sesulih saking Bapak Sarmin sak rencang panitia ngaturaken duit 1000 kalepatan tu panjenengan sedaya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi wonten panjenengan gedhing saking Bapak Sarmin kalian panitia Karang Taruna Rang Duatung nyuwun gedhing ing astugal medhiyut kawi ingkang kalih perindulan ingkang kawontenan kathah dalan anyar. Sama cipun lali janjini Andriani Luput
ikan rongkas keterangan. Inggih, mangke setunggal bapak setunggal pelakon ikan tipun sulung dari panitia penyelenggara tipun naturakan. Inggih. Kita langsung pakai yang kalau sebagian nanti berjalan kembali dulu. Aku mau
Sombong, panggilan, kalau sumpah gak terkesan, sekali itu.